Sugeng enjang rencang-rencang. Kenalaken, kula Adriana Marzanda saking kelas 9G absen kalih. Dina niki kula angen maca geguritan kang pajudul Gurit Paseksene Biyung. Anggitane Jarot Setyaka. Aku kepengin kandah babagan langit sing wernane tau biru. Lamuk putih padha pacak baris sekang tepise cakrawala. Ngasih tawang sak ndhuwure wit klapa. Kaya dongong sing tak undha semudul ning akasa. Jaya, jaya, Wijayanti nir ing sambekala. Aku kepengin cerita gunung sing njrujuk anteng kaya Werkudara. Ngalah sawah mablak pindho gumelare sejadah sing langka watese. Tuk lan banyu mili banyune sabarang runtah panguripan. Kaya banyu susune biyung sing mbok cucrup ora mawi entung-entungan. Aku kepengin ngudur rasa bab segara sing nyimpen pangangen-angen. Kemlerap ombake dadi sasmita. Lamun ora gampang jangkahe leluhur nglembara ngetut jantrane angin. Aben telapakan sing ninggal telepak ning gisike nusok. Dadi pertanda ana gegayuhan sing kepengin drengkuh. Aku kepengin cerita babagan kowe kabeh. Kaya nalika pangimpenmu isih kelingan telapukan mripat. Lan banyu susuku urung mbok lalekno rasane. Ningen aku ngerti. Saiki wis sing saya aduh nggonmu jemangkah. Menangi kahanan sing ora padha karo tembang lela ledung. Aku kepengin kandah. Senajan senyatane angin ora saklawase biru. Segara ora saklawase anteng. Kali-kali dadi banger mambu sak bareng runtah. Gunung rompal demangsa benggu. Sesawahan ileng kadesek bangunan. Pasulayan blerah semebrah ning layar HP ngasih gutul tengah dalan. Aku kepengin cerita. Najan dapi loro ngasih bubrah sak kabeh mangsan. Lemah sing mbok pidhek ora tau sambat. Daru peksa ngasih ilang alas lan sak kabeh tegalan. Bumi ajeg tatak nunggu rika emut tembange biyung. Ler ilir tandure wis sumilir tak ijo royo tak sengguh temanten anyar. Matur suwun.